Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih, niki jenengan tangletaken malih bab ujian tiyang ingkang kelampahan menika. Tiyang kelampahan dhateng Allah menika kathah ujiane. Termasuk niki nggih mboten umum nggih, tapi pun kula sanjangaken wingi menika, tapi niki njenengan tawakaken malih nggih kula nedhiten Allah mangke penjelasan tentang ujian niki. Lek enten makam ingkang dikeramataken panjenengan kirimi suratul Al-Fatihah terus, terutama makam ingkang perempuan. Lah niku nggih. Contohipun enten ngajenge rumah sakit Kota Bangil menika enten makam Raden Mas Ayu Siti Maisaroh menika. Lah niku dikeramataken termasuk lari bodho ilahi niku wau nggih sering ngirimi suratul Al-Fatihah sering nggih mriku. Lah niku diuji melalui fisik perempuan-perempuan yang seperti di zaman kerajaan dulu, karena memang Raden Mas Ayu Siti Maisaroh niki wau nggih tiyang kerajaan sing ngene. Lah niki tipu dayaipun para jin-jin menika kajenge njerumusaken lari bodho ilahi menika. Lah niku diparingi semerap kados enten film menika. Film niku nggih sesungguhnya benar, tapi niku pun direkayasa oleh akal oleh menungsa sing namine sutradara. Tapi niki mboten, niki ujianipun dhateng Allah rono nggih menika wau. Sering ten mriku sering membacakan surat Al-Fatihah, memberi hadiah kepada ahli kubur Raden Mas Ayu Siti Maisaroh niku makam ingkang enten kuburan umum ten daerah Racih mriko. Lah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin iki panjenengan tangletaken sehingga mangke panjenengan lek ngalami maupun lewat mimpi maupun lewat istiqomah di atas sadadah niku mung sekedar tontonan mawon sanes ingkang asli. Lah niku kados dugih teng lare budaya niku wau nggih kados nggih bagian kerajaan mriko kalian beto baki umum menika kajenge dilamar ngoten menawi. Lah niku nggih enten dibaki niku bentuk emas, bentuk yatra-yatra ingkang menghijabi keimanan ini kepada Dzatullah niku arti ilmune. Dadose lek bab duniawi napa mawon niku menghijabi dhateng keimanan diri ini kepada Dzatullah menika. Mongko diayatkan oleh Allah ingkang sing boten saged kepanggih Dzatullah nggih sing krana duniawi senajan pinter ya napa malih hal gaib meniku. Lah niku kados dilamar. Diparani metoh ngoten-ngoten menika, tapi lari bodho ilahi mboten kepancing, mboten ngertos elmune pun niku pun ngertos bahwa niku hanya tipu daya para jin-jin niku wau. Lah niku akhirnya ditolaklah oleh lari bodho ilahi niki wau. Tetap beristighfar, bersolawat, berzikir kepada Dzatullah menika. Sehingga niki bubrah ical. Karena pun ketemu bahwa ini adalah ujian dari Allah melalui jin-jin niku wau. Seandainya lari bodho ilahi niki wau nggih purun mokoh mempunyai tempat tersendiri untuk bertemu dengan yang katanya nggih tipu daya Raden Mas Siti Maisaroh niku wau. Jilmaannya para jin-jin niku wau untuk memperdaya lari bodho ilahi. Andai kan mau dia punya tempat tersendiri dan menyediakan makanan-makanan mereka, nggih kembang kuncup, nggih kembang kenongo, nggih sesandingan menika. Lah niki gandhaipun Allah, kebenaranipun Allah ingkang ten donya niki napa tipis. Kebenaran haknya Allah kalian tipu daya laknatullah sehelai rambut. Moko panjenengan kalian kula niki atos-atos nggih niki sanes sekedar cerita niki ilmune nggih niku wau. Lek bab duniawi nggih urusanipun kerja mboten enten urusan kegaiban menika. Andaikan itu ada maka akan meminta tumbal
keluarga kita, anak kita akan dibikin idiot, anak kita dibikin nggih nyeleneh-nyeleneh sampai mangan lemah menika. Maka akan terjadilah keimanan ini tidak menyampai kepada zat tuwa, nyampe kegaiban hanya sekedar menjadi dukun. Lah niku nggih, niki ilmune panjenengan ambil. Apapun yang terjadi nanti panjenengan lek istiqomah, bab-bab gaib tentang dunia tidak ada. Kalaupun ada akan membuat sengsara diri kita sendiri, karena itu adalah ulah-ulah makhluk yang iri dengki, termasuk jin niku wau datang menungso sing iman datang Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.